Mbak Erna, apa mantuk? Rambutan deh. Mbak Erna apa mantuk Mbak Er ya? Balik aku. Yo kayak keren lo wayahe. Kayak tak terune Mas Roman sik. Mari ngono, kok tahlil bertahlil rene nek Mbak Erna kok dolan. Kamu kata kok. Iya, yo tak benakne yo. Gak oleh marah-marah Cahayu, yo. Mana jamaah nih? Oh, jamaah. Yo, tak pacaki sing cantik. Oh, coba nih ninja. Iya, tak terene Pak Ninja rono. Tak ngetokne rezeki bar iki. Kayak une Mas Roman sik, keren ngene. Ini kuburane ibuke dendangi, Nduk. Ibuke kupen. Aku tak maju. Sik to, manut apa ora? Tak lunga nek Kalimantan aku. Tak lunga nek Kalimantan. Tak lunga nek Kalimantan nek njupuk koper aku. Ya kayak kami dulu. Lu ata manut to? Enggak mau kata nih, aku enggak. Ko, tak no mobile ko, tak lunga ko. Riz, kopre gorene Riz. Kopere digone Riz. Riz, gorene Riz. Gorene. Mosok Mbak Erna teko ora salim karo Mbak Erna. Lara dirihan kae. Udah lah iki, lunga ya aku. Mbak Erna aku tak lunga ning Kalimantan e. Tak lebokne ya kopre. Piye sampe burung. Yo ora peluk Mbak Erna iki piye? Pinter ngono kuwi. Karo Mbak iki. Karo Mbak. Karo Mbak. Salim. Apa tak ambune pete ya? Ambune pete. Apa ambune pete, Mbak? Ambune wangi pete. Ambune pete. Ayo, Sar. Kayane iki nyindir aja. Angke kacamata. Hah? Pete. Kacamata. Nggon aku ra Ada musim kampir pete. blok semua cana. Apa? Blok cana. Ora gawakne Mbak Erna. Nah kalau kok wis kepedean Mas, digawakne klambi celana wis kepedean Mbak Er. Iki wis kepedean lho ora ngomong lho. Iki lang wae Randy. Mas aku ge sapa to? Hah? Ge sapa? Oh. Yo, ge bar iki tak jakno Pak Ninja. Geren dhisik ning kuburan ibuke. Kata kok. Oh, PN trukku PN. Nggak maca. Aku sudah ra iki mau. Kae. Rada cepet Mbak Er, rada dorak-orak mung Mbak Er. Kata kok saya muka. Kamu kata kamu muka. Lah kok wis kepedean ki celana klambi nek ndek tas ngono lho. Kalau pisang coklate. Mangga sih. Kapan pete yo? Kalau pete lo wis doncekne Makrim. Ini kesukaannya anak-anaknya. Ini dan. Iya. Apa dibuka? Buka. Ambune pertama. Masa? Aku mawon ambune. Berarti bulan Kupaika. Itu manut lo di mau mas lapok ini. Kali ini. Yo, ayo. Dari. Ayo Kang, halo. Ninjanya anak di Masjid. Anak itu. Makrim baru keluar ya. Batalin kok bunyi mau minggu. Yo Mbak El ya. Pak Pajero. Pak Pajero aku. Oh iya. Masalah. Ya, kalau ninja nih. Ya. Mungkin masuk bebek pisang. Ya, Mungkin masuk bebek. tidak ada Mas Roman. Oh.
Sandal hijau. Sandalnya kleru, sandalnya. Pak Amon. Pak Ija. Ngopi, oke? Enggak ingat barang kan. Ayo kita Tak benak nih kudungnya. Ngaji sik nih kene, oke? Engko bareng ngaji ngopi ra apa-apa. kata kok. Ya. Wis cantik iki lho. Jadi golek ana Mas Rohman. Pintu. Ah, cantik kok Kak,